Sita mungkul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja dindak kualat lah iya bener kandamu marai semangat Parmadi inggih Kakang Mas Kartomarmo ari paduka kula pun Parmadi kowe minggiro ngalor apa ngidul dalan iki tak go liwat pedhak marang praja Pringgotani Kakang Mas nuhu dawuh saking Rama Prabu Pandhu Dewanata bilih wekdal sakmenika boten dipun keparengaken sok sinten kewala ingkang badhe tumindak dhateng Praja Pringgotani. Piye? Kowe ora tedhing ngaling-aling kowe semingkir rom. Panjenengan ingsun Kartomarma arep bakal lumawat ana dalan iki. Kula paturi paduka Kakang Mas Kemut bilih menika peraturan negara. Paduka boten kenging rejang dhateng angger-anggering negara. Ora idep yen kowe ora gelem semingkir lena panggil tak godhog dadamu mutah ludira tinggalno nyawamu. Waduh yo. Parah.